Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, guys, banjir udane terus banyune gak gelem mili gitu guys, malah banjir. Padahal ya nek selokane untuk ae mbuhi malah mbabek iki gak gelem mili banyu. Dalane kok ngene ning desa, dalane parah banget. Malah niki banyune metu dalan uga langsung pelokan. Jadi ini keadaannya parah banget. Yang parah iki lho. Lah ya parah ini iki. Lah iki walah ladu tok ini ya. Parah. Gak iso metu iki, guys. Dalane gak iso metu. Metu gembel dalane gembel. Di rumah aja iki, gak iso metu iki. Anggere wis musim udian. Banyune mbambek, gak iso metu. Banyune. Gak iso milih. Wis guys ngono ae. Kapan-kapan sembungne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe di channel ini biar bisa berkembang ke depannya. Amin.